Tuntutane warga ini apa? Tuntutane warga. Nyuwun di aspal. Nggih. Nah, waktu jenengan nika hearing, istilah hearing nyuwani wakil jenengan teng DPR niku pripun jawabane? Jawabane ngaten. Nggih Pak Tumingan. Jawaban laporan jenengan kula tampi. Ning berhubung niki bulane pun ngeten, dewan niki ngertose nembe sakniki. Lah, niki badhe kula usahaaken. Lho, namung diusahaaken apa di saestu Pak? Kula niku ngaten. Nggih kula usahane insyaallah 2012. Ngoten. Lah, kok lama, Pak? Ngoten. Terus lah sing kula aturne wonten dewan nggih. nggih. Masalah retribusi. Retribusi niku nggih tesih kathah dereng medal. Terus sarehne medal napa niku? nggih dereng dibayar retribusi. Retribusi 5.000 niku Pak. 5.000 kali berapa? Sampai berapa juta? Banyak juta. Nggih, Niku dereng dibayar teng warga. dereng disukani. Kalian PDAU dereng disukani. Sing sinten retribusi niku? Serene sebentar Pak Rigan nggih. Kalau tak tekok. Kalau wau kan wawancara kali Pak Lurah. Nggih. Niku retribusi niku sebesar 5.000 sing 5.000 niku. Nggih. Niku yang 2.000 untuk kas desa nggih to. Nggih. Yang 3.000 untuk kas lingkungan ngoten. Nggih. Nah. Tapi ngantos ngempal pinten-pinten juta dateng desa nggih dereng dibayar. Nah niku lek Pak Lurah niku ngendikan total yang 14 juta niku sampun wonten. Pun atas disukane cirase. Nggih, niku sing 14 juta. Nggih, Terus sekitar untuk 2.000 kula total untuk 2.800 rit. Itu totalnya 14 juta berarti tambangan saking mriki niku totale wonten pinten rit, pinten ewu rit kinten niku. kathah sanget Pak kula untuk ngantos mboten kertos lek masalah Oh, rite. hewan Tapi ini. retribusi niku sing dereng dibayar tesih kathah. Oh, Ada catatan Pak niku jenengan retribusi. Kula niku mboten gadah, Pak. Sing gadah sinten? sebagian nyatet retribusi sinten? Pak Kasun menika wonten soalnya bar nyuwun saking desa niku Pak Kasun menika data. Niku lek sing masalah retribusi. Lha sing arto 14 juta niku retribusi Nggih retribusi, bener retribusi niku dereng sedaya. oh, hanya Masih sebagian nggih. Oh, nggih. Terus kula niku sarehne wonten penambang wonten mriku semonten dangune. Ketepaan badhe riyaya kula niki ampli kula pejah. Lah kula nyuwun dateng Pak Imron niku jane sampun dipun paringi. Ning berhubung ampline niku sember, nggih ditingali kanca-kanca niku jam sekawan kula beto mantuk, lajeng dipun cobi. Ampli napa? Ampli speaker. Oh, speaker. Lah sareng ngoten niku suarane mboten penak kula wangsune wonten garansine kanca-kanca. Wis baleke enek garansine setahun. Lah kula tanglet Pak, niki ampline mboten penak dilintone lak saged. Saged Pak Mingan saged. Lah ngantos badhe riyaya kula tangletne mboten disukani ngantos sepriki. Sampun niku. Nggih. Jane nggih wong tiyang pun disukani kok dibalekne jane salah ning napa awone kula niki lek sarehne wonten penambang semonten dangune lek uang niku miliaran Nggih. nyuwun ampli mawon mestine diparingi Iya, pikir jelas, kula jelas. ngoten niku. Ini Mas Ampli selain lain cerita itu. Nggih. Berarti ngeten. Berarti dia PDAU istilahnya belenjani janji Nggih. setelah tambang ndak gelem Aspal. aspal. Nggih. Nah itu aja. Nggih. Terus ngeten, panjenengan kan gadah perjanjian Gadah. sing asli wonten. Lah kula gadah fotokopinipun. Lek sing asli sampun mboten gadah sing asli menika dibeto Pak. Sabar Pak Imron, Pak arepe Pak Imron ki sapa to? Arepe Pak Gori. Pak Gori. Pak Gori, nggih Pak Gori. Gori, ini kan ngoten nggih. Pak Guri yang pundi? Sing asli ki purane, Mbah? Ning Jungan. Anu Kampak, Pak. Kakak, Pak. Nah, ngeten kula tanglet saniki. Riyen niku perjanjian tahun 2007 sampai 2011 September menika. Nggih. Pertama sing nambang niku sinten? Pak Titis. Pak Titis kalian Pak Obeng, Pak Obeng. Pak Obeng terus ketuane Pak Gatot. Gatot. Niku. Oh, ketuaan Pak Gatot. Nggih. Jadi
PDAU menika gadah pekerja, Nggih. direkture Pak Gatot, Nggih. pekerjane Obeng, Pak Titis, Pak Titis, sinten malih? Pak Imron, Pak Imron niku kantun-kantun iki. Sinten? Nggih mawon. Terus Pak Widodo niku. nggih Pak Widodo Widodo. menika nggih secara napa keuangan napa dipundi nika Widodo nika. Nggih Widodo nggih Yudi. Yudi. Yudi sinten Yudi niku? Yudi niku lare Sumber Gedang napa pundi, Kak? Pundi nggih? Dadi terus ngeten. Pak Bambang, jenengan niku dami Pak Bambang. Nggih. Saking wong mriki panggul. Nggih. Jenengan hiring teng mriko. Nggih. Terus Pak Bambang niku dawuh napa teng mriko? Dawuhipun Pak Bambang menika namung sorone Pak Bambang niku dawuh masalah surat izin. Pak Bambang niku Surat izin napa niku? Surat izin Pak Bambang gali menika. nggih badhe nambang ngoten. Nggih. Surat izinipun Pak Bambang menika dereng medal mulai Tahun 2010 nggih. bulane lek mboten salah Oktober ngantos 2011 kok mboten medal ngoten lho. Pak Bambang niku perane niku. Terus semenjak napa kontrak habis niki wonten nambang wonten mriki. Nambang wonten. Wonten tapi nggih saking putusan saking PDAU Sinten niku? Pak Pan. Pak Pan Pak Pan. nggih niku ciriosipun kerjasama kalian PDAU. Pak Pan niku. Nggih Pak Pan. Niku berapa bulan nambangipun? Apa nek 2 bulan Mas ya? Banyak 3 bulan, banyak 2 bulan. Sekitar 3 bulan. 4 bulan. 3 bulan. Niku setelah PDAU sing asli pun mboten teng niki. Nggih, Anu pun prei. nggih. Lah Wonten malih Pak Pan niku. wonten malih Pak Pan Pan niku mengatasnamakan PDAU. nggih kerjasama kalian PDAU sagetipun kula mbayar pekerja sing sampai 1.600.000 lek mboten salah Nggih. niku nggih Saking Pak Pan niku. saking Pak Pan mlebet lah kula ngerjakne niku dibayar niku. Niku. Lah lek niku mboten mlebet kemungkinan sing tiang-tiang kerja niku Mboten kebayar. mboten kebayar sedaya nagih teng kula lah kula duka mawon niku. Nggih, nggih. Oh, niku kebayar pripun to? Udah gak ada utang ngoten sing pidato kemarin ngoten. Nggih, Ada tenaga utang. kerja nggih. Iki kerja. Nggih. Niku tak kerja napa kan Makadam, gali. makadam. Oh, makadam. Pinten Pak? Per rate-pun pinten niku? Wargane nampinipun. Perit. Perit 27.500 rupiah Rupiah. Sesuai Per- perjanjian. per rit. Parit. Terus sampai sekarang tasik wonten tanggungan apa mboten? PDAU dateng warga. Warga sing dereng dibayar Mas Dullah. Sebagian wonten. Wonten. Nggih, mengke dipun anu mawon Pak, dipun data ngoten mawon. Datang Nggih, nggih. wonten. Saat-saat kula mriki malih. Nggih. Dadi malih. Nggih, 2 hari 3 hari kula mriki malih insyaallah. Mengpalitkan data. Kapan warga kumpulaken mriku? Nggih sinten mawon sing dereng kebayar, nggih mengke kekedaya karena warga itu dirugikan harus Pas ada punya kesadaran bahwa mereka masih punya hak ngoten Pak. Nggih perjanjiane kalih niku napa? Lokasi niku kan badhe dibenahi ngoten lho. Nggih, niku mengke dipun tagih.